Aku ya kapusan, Mbak. Nyok. Aku leh bengok ngate ngetokne otot sembarang dengah kok. Lah aku dhewe ya kapusan no. Kowe iya. Kuwi janjane tukang ketepung saka ndi? Kowe alumni saka Nusa Kambangan. Nusa Kambangan kaya digawa. Iya. Aku biyen Mbak kena kasus copet. Copet. Kaji copet. Oh, nek sampean nyopet setore rene. Setare aku pajakku nang kene. Oh, pajekan rene. Berarti biang kerake sing iki ya. Biang kerake iki. Oh iya iya.